يا معاشر المسلمين وزمرة المؤمنين رحمكم الله. روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا لعلكم ترحمون. الحمد لله الذي نحمده ونشكره على جميع إنعامه فاطر السماوات والأرض وباسط الأرزاق ضيافة لعباده وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المعبود بقدرته وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث بملته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أفضل خلقه وعلى آله وأصحابه المتمسكين بسنته. أما بعد فيا أيها الحاضرون رحمكم الله اتقوا الله وأطيعوه ولا تؤسيه أبدا لعلكم تفلحون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Sasampunipun wasiat pitaqwa Allah, salajengipun monggo kita sami muji syukur dhateng Gusti Allah. Kerantan Gusti Allah sampun paring pinten-pinten kerahmatan lan kenikmatan dhateng kita sedaya. Sami ugi nikmat lahir lan batin, sami ugi ingkang kita mangertos punapa boten. Amargi menawi kita ngitung-itung dhateng nikmatipun Gusti Allah, tentu kita boten saged ngitung. Gusti Allah sampun dawuh, wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha innallaha laghafurur rahim. Lan menawa sira kabeh ngitung-itung marang nikmate Gusti Allah, mongko sira ora bakal bisa ngitung marang nikmat-nikmat iku mau. Satemene Gusti Allah iku ndat kang maha ngapura lan kang welas asih. Pramila nikmat kala wajib kita syukuri, supados Gusti Allah tansah nambahi dhateng nikmat kala wau dhateng kita sedaya. Gusti Allah dawuh, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Artosipun, yekti lamun sira kabeh padha syukur marang nikmatku, mongko yekti tak tambahi nikmat mau marang sira kabeh. Tapi lamun sira kabeh padha kufur marang nikmatku, mongko satemene siksaku iku kang banget lorone. Dene ingkang dipun maksud syukur secara istilah utawi secara syariat inggih punika kados dene ingkang dipun terangaken wonten ing kitab I'anatut Thalihin. Asyukru huwa sarful abdi jami'a ma an'ama Allahu bi alaihi fi ma khuliqa li ajri. Ingkang artosipun, ingkang dipun wastani syukur inggih punika anggenipun nasarupaken kawula dhateng nikmat ingkang sampun kaparengaken dening Gusti Allah dhateng kawula kala wau menuju dhateng mergi ingkang dipun ridhoi dening Gusti Allah utawi kangge ibadah dhateng Gusti Allah. Contonipun, kita sampun dipun paringi badan ingkang sehat dening Gusti Allah, sami ugi sehat jasmani utawi rohani. Mila kesehatan punika kedah kita syukuri, inggih kita damel ibadah dhateng Gusti Allah. Umpaminipun kedamel kerja utawi nyambut damel, punika kedah kerja ingkang dipun ridhoni dening Gusti Allah. Pados maisah kangge nafkah keluarga,
kangge sangu ibadah dhateng Gusti Allah. Lan malih wonten jasad kita punika sampun dipun pasang mripat, kuping, lisan lan sedaya anggota badan kanthi sehat. Caranipun syukur dhateng Gusti Allah kedah kita gunakaken ingkang sak sae-saenipun. Kados dene damel maos Al-Qur'an, ngaji ilmu lan sanes-sanesipun. Sematan ugi kuping, lisan lan sedaya anggota badan kedah kita damel ibadah dhateng Gusti Allah. Sematan ugi nikmat ingkang arupi materi harta benda punika caranipun nyukuri dhateng Gusti Allah kedah kita tasarupaken kangge ibadah patos ridhonipun Gusti Allah. Ma'asyiral hadirina rahimakumullah. Menawi kita boten syukur dhateng Gusti Allah lan boten purun nasarupaken nikmat dhateng mergi ingkang dipun ridhoi dening Gusti Allah, malah kita tasarupaken dhateng kemaksiatan, punika kita dipun wastani kufur dhateng nikmat. Lan tiyang ingkang kufur dhateng nikmat punika tentu badhe kenging azab utawi bendu saking Gusti Allah. Saged ugi Gusti Allah jabut dhateng nikmat kala wau utawi dipun gantos siksa menjang wonten ing akhirat. Inggih menika siksa wonten ing neraka jahanam. Gusti Allah dawuh, alam tara ilal ladzina badalu nikmatallahi kufra wa ahallu qaumahum darul bawari jahannama yaslawna wa bi'sal qarar. Apa ta sira weruh wong-wong kang padha ngganti nikmate Gusti Allah kelawan kekufuran lan wong-wong mau manggonake ing kaume ana ing kerusakan kang arupa neraka jahanam. Wong-wong mau mlebu ing jerone yaiku sak ala-alane panggonan. Mugi-mugi Gusti Allah paring taufik lan hidayah dhateng kita sedaya, kita saged syukur dhateng nikmat ingkang keparingaken dhateng kita lan mugi nikmat kita punika terus bertambah lan barokah. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul alim. Wa qur rabbighfir warham wa anta khairur rahimin.